Semanten ugi pesenipun panjenenganipun al-imam kola al-imam Abu Hanifah rahimahullahu ta'ala. Panjenenganipun Imam Abu Hanifah niku nate pesen, nate matur dateng santri-santrinipun, dateng para murid-muridipun. Pripun dawuhipun panjenenganipun al-imam Abu Hanifah, lau anna abdan abadallaha ta'ala hatta soro mitla hadis syariah thumma innahu lam yadri ma yadkhulu jawfahu ahalalun am haramun ma tukbalu minhu. Nak coro panjenenganipun Imam Abu Hanifah, lau anna abdan seandainya misalipun kok ono menungso ono uang ngawulong ibadah sholat poso zakat haji marang Allah hatta soro mislah hadis syaria sampai tiang kolowau oleh ibadah niku dipun ibaratakan koyok cagak yo iku saking khusue saking antengi piyambak ipun ngadeg jejer. Niki contoh. Tapi summa innahu lam yadrima yadkhulu jawfah ahalalun am haramun. Tapi piyambak ipun mboten ngerti perkara sing dipangan, perkara sing mlebu ana ing wetenge, apa toh pakanan iku mau halal utawa haram? Mula jawabane ma tuqbalu minha. Ma tuqabbalu minha. Mula ibadai sing koyok ngono iku mau antengi tenanane khusyuke suwene tenanane ternyata ora ditampa mungguhipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Berarti nopo mbah dikapan ono wong ngibadah sampai dengkule melicet sikile nggih kapalen bathuke kapalen tapi piyambakipun mboten ngertos apa toh panganan sing dipangan iku mu halal utawa haram. Mula ibadah sing dilakoni wong kaya ngoten niki wau mungguhipun Allah sia-sia mboten dipun tampi. Berarti pripun? Ternyata mangan sing kula jenengan lampai setiap saat niku saged mempengaruhi ditampa lan ditolak ibadah kula lan panjenengan. Berarti napa mbah? Berarti kula lan panjenengan niku nalika nyambut damel napa mawon kedah dipun ati ati merga napa niki enten hubunganipun kalian awak kula jenengan, garwa kula jenengan, terutama dateng putra wayah kula lan panjenengan. Mula nyuwun sewu, kenapa zaman sakniki para anak-anak zaman saiki nak dibanding anak zaman biyen niku wau kenakalane kok tasih nakal zaman sakniki? Jawabane mungkin nak soroten gini keterangane dawuhipun para ulama salaf niki, mbok menawa pakanan sing dipangan dening anak putu kula lan panjenengan niku dari hasil pekerjaan sing ora diridhoi dening Allah Subhanahu wa ta'ala. Secara lahir mbut gawe kula jenengan iku wau ora haram, ora nentang dateng hukum syarak, tapi sistem cara kula jenengan mbut gawe niku wau dianggap salah dening Allah Subhanahu wa ta'ala. Niki lho mbah, kula jenengan nandur pari, pari durung prapu, durung woh angen-angene wis melambung, ora ana niat sok bakal tak dundunke karo tangga teparku sing randui. Tapi angen-angene napa? Sok nak woh tak gawe tuku iki lan sak panunggalane. Lah, mungguhipun awake dhewe angen-angen sing koyok ngeten iki wau mungkin munggu awake dhewe sah. Tapi mungguhipun Allah ternyata belum tentu sah.
niki lho Mbah. Kula jenengan nyambut gawe. Mboten ngene dagang napa mawon. Nek kula lan panjenengan niku cara niat pertamane ben entuk gajian gede, ben entuk keuntungan gede, nungguhipun awake dhewe. Niki sah tapi belum tentu nungguhipun Allah. Iku dihukumi sah. Bukankah wong nyambut gawe niku intine adalah memakmurkan dunia sak isine? Mula nak kula jenengan kepengin dados tiyang ingkang sae, hasil saking pendamelane kula jenengan sae, ayo niat ingsun memakmurkan bumiipun. Allah minangka kula jenengan dadi khalifahipun Allah. Lah nak kula jenengan budhari niku mau mung sekedar ben entuk duit akeh gedhe kanggo kebutuhan ngene, imbase niki lho Mbah, imbase delalai ora barokah, ora berkahi, ora manfaati dateng batinipun anak lan bojo kula lan panjenengan. Mungkin mungguh raga ya tetep nak raga manfaati dipangkani nyatane iso gedhe, tapi belum tentu berkah kanggone ati, kanggone batinipun bojo lan garwa kula lan panjenengan. Mula Mbah sing paling sae, yuk do matur kalih garwanipun piyambak-piyambak. Pak, Mas, Mbah, kula nate mireng keterangan ngaji teng PJT malam Selasa niku, nak mbegawi kok kon ati-ati. Jarine nopo? Nak oleh mbegawi niku wau kok mboten diridhoi Allah? Jarine ora manfaati barokah dhateng batine anak ya bojo. Akibate batin atine iso dadiake atos, anake angel diatur, anake angel ditata, bojone ya sering murang-muring ora trimo. Niku akibat sangka napa? Ya iku akibat sangka barang sing mlebu ning weteng iku mau mungguhipun Allah ora halal, ora entuk ridhonipun Allah Subhanahu wa Ta'ala.